Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam gabung baik konten Nyidam Sari untuk dibuat bosan boyong Nyidam Sari. Nyidam Sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal lewati Sinaksan lintangku semono janji prasetyaning ati tansaku mantiayel neng netro dinoso kerasa rasaning driya mitiro jagat raya ngelingono ukir lan samudra nurailah memanise aduh dadi ati selawase nalikon ira ing dalu atiku lan lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintangi mlaku matur suwun izin gabungipun baik monggo kudu weruh weteng ati suku sumo ayu apa ora trenyo cawangan iki awakku sing kuru duduhku sumo ora krasa apa pancen tega balung janur paring usada kon kulan dan uyung Pak Ruwun ingkang tanpa pepundhan kategori
kasih.